kiasan godhong iki sepira ta kekuatane. Nggih ta? Nggih. Mula nek diarani naik daun iki aja rumangsa bangga ngoten iki lho nek dawuh para sepuh. Daun itu tidak mempunyai kekuatan apa. Berarti kalau lengah waktu-waktu bisa jatuh. Nah, nggih. Jadi bahasane naik. Harus menjaga keeksistensi apa kuwi? Apa kuwi? Ya keeksistensinya. Nah, ya ngono. Aku ora ngono ora mbok benerke ta. Aku jane wegah basa bener-bener saiki. Mila, ayo diaturi sik. Niki Mbak Elisa sing wis kepareng lenggah. Nggih. Ya. Nggih. Diaturi pinarak rene lho ning kiwa kotak kene. Monggo, Mbak. Mangga. Jebul kae Mas Gareng. Nun. Piyayi kuwi nek ayu lahir batine. Pripun, Mas? Iku disawang saka lahire wae utawa gandare wae wis merbawani. Betul. Jadi tidak ada kata apa sing jenenge cangkokan atau kamuflase. Apa meneh nganggo kebaya sing luwese kaya ngono. Kuwi durung engko nek ngendika kuwi mesti surasane utawa bahasane Jawa alus kepenak dirungokke. Nadyan alus ning joget wis ngetokke otot. Lah iya. Lah iki lho ketok otote nang jaba. Wah, kuwi payah to. Oh, payah to. Coba mang bageke Mas, den saya ketok merbawani. Ya ndelok piyayi ngayogja. Oh, iya ngayu Jakarta ki. Nyuwun sewu mboten nami deksura menawi kepareng badhe nyuwun pirsa kengasma sinten? Nggih, derek tepang Gladiwano, kegulang tepong sedanten kemawon ingkang rawuh wonten dalu menika. Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Mas, Piye? iki salah nyetel rekaman. Kok sik to? Kok nyetel iki live kok rekaman piye to? Lah Iki asli. Lho kok suarane koyo ngono? Loh, lah kok aku ya Kowe tau ngrungokke kae lah, hiasan ning akuarium. apa? Blekuduk. Water pop. Sik to. Wis ndara padake water pop lho. Lah piteno. Anu apa jenenge? Awakmu. Ceh, awak kula niku sandase mboten. Angel lho niku. Nek awake kula mboten ngomong, mboten matur napa-napa. Awakmu sandase. Kuwi Kula jenenge sapa? nggih. Derek gulang tepung Gladiwano. Niki wau kula sampun derek tepangan kalih sederek ingkang rawuh. Jane ngomong apa to bocah iki? Sik. Nah, nggih. Kalian setretek Kok sedadak sih? Lah kok krungu ya ngono kok. Kula nderek tepang kalian setretek. Dadi teteke iki ditepang. Ora. Pangapunten nggih Biong. Nggih. Nggih niki sagete ngendikanipun mature ngaten niki. Oh, anu. Sik. Anu, kowe mbok omong cara menungso wae piye? Lah kula nggih menungso niki cara menungso kados pundi? Tulung sing cetok. Kowe lah derek tepang kalian setretek. Jejer kethek niku kumaha lho, genang kumaha lho. Jejer kethek ora kethek. Kok aku ki mau genange kuwi kok apa kleru. Oh, Aku balik gedhe agar kepethuk sinden. Kula baleni. Ya dibalik. Anu diperjelas nggih, Mbok. Ayo dhewe ngrungokke sing tenanan iki. Ayo dirungokke tenan. Kula ngaturaken katur setretek jejer ketek. Kula nderek niki wau. Kene iki kowe upama ora ayu ngono tak guang laut. Kowe kula setitik ora setetek. Sederek kok sederek. Kuwi sukarep wis beda meneh kare. Kene iki marake bingung sinden turunan company yo ngene iki. Sik. Sebelum awake dhewe iki dialog luwih panjang. Ya anu tak nderek tepung sik karo Mbak Elisa. Ben ya iki ngerti. Kene kowe sing tunggal rumpun ngono lho. Sik to. Tunggal rumpun nggih Biong, sugeng dalu. Biong cange. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Mengki sing Mbak kula niku nek ngrungokke basa jenengan basa Jawa iki kok sajake kok kaya kangelan. Anu panjenengan iki asli dari mana to? Nggih, bapakku niku sik Kotoli-toli mok cange. Nggih.
Seko toli-toli. Seko toli-toli. Dadi kudu anu aja disambung. Aja disambung nganggo let seko toli-toli aja seko toli-toli. Nggih niku. Aja nganti lho kok malah tak Kok malah cethake. Oh, saka Nggih. toli-toli. Nggih leres. Leres. leres aja ora nganggo leres. Terus iki bapak, ibu, Ya, ibu. ibu seko lambelu. Lambemu dhewe kok. Lambelu, Pakde. Kok Lambemu? bukan lambemu dhewe, lambelu. Lambe kok kowe takoni omahe ibumu kok Nggih. ngambek-ngambeke wong tuwa. Kula namung jawab apa wontenipun. Kowe wis sing tunggal sak rumpun anu. Kula nambung jewok apa mau? Jawab. Jawab. Napa wontenipun? Jawab. Napa wontenipun? Bukan jewok. Mbak, Cewek tahu loh aku cewek itu. aku nganggo pampers. Lah ora ketok ya. Anu lambelu. Iya. Lambelu ki wilayah ngendi sing cetha lambelu karo toli-toli mau lho. Menika Sulawesi Tengah. Oh. Sulawesi Tengah menika. Sulawesi Tengah. Nggih, menika nggih kathah. Tiang Jawinipun nggih kathah. Betul. Ngene berarti kalau sudah tahu asal usulmu jadi memaklumi apa yang kamu ucapkan itu jadi apa tidak jelas saya memaklumi. Ting paling tidak kamu sudah berusaha untuk berbahasa Jawa. Ya, matur sembah nuwun. Saged ngertos manah kula ngaten lho. Perasaan kula, utek kula nggih kemut-kemut. Kok iso tekan utek barang. Injih. Ya anu pikiran kula. Inggih pikiran kula. Oke, jenengmu sapa, Nduk? Ben ditepung piye kene? Ditepung nggih. Ditepung supaya kental kabeh. Kok malah ketal. Nggih, kula Elisa Urcarus Alaso sederek-sederek. Ngerti ra? Elisa Orcarus Alaso. Alaso iki jeneng masjid kok. Alaso. Apa Elisa Orcarus Alaso. so Orcarus Alaso. ngene wae Elisa wae. Lah nggih ngaten. Lah wong nyuwun jangkep. Gampang wong nanggap barang gampang. Ya Elisa ngaten mawon. Terus saiki ning kene domisilimu ning ndi? Wonten Ngayujo Karto Hadiningrat. Lho kene yo Yogya lho. Jogja. Jogja kemawon. Yogjane penere ngendi? Mbok menawa aku dolan Yogya iso dolan ning omahmu. Nggih peneripun. Pener ora pener. Bener. Peneripun Demak Ijo. Demak Ijo. Demak ki kene. Iya. Pati. Iya. Demak Kudus Pati kok ning Yogya. Demak Ijo, pakai ijo. Demak ki ora ijo, Demak iki kabupaten. Nek ora ijo aja didemak. Oh iya. Demak ijo ki nggon. Ana ki enek jenenge ngono lho. Tempat. Oh, Demak Ijo Ngayogyakarta. Iya, leres benjang nggih menawi wonten Yogyakarta binarak nggih. Aku disuguh apa Nduk yen rono? Nggih, sak wonten-wontenipun nek cah kos nggih wonten intip. Apa? Intip. Arep gaglak intip tekan omahmu. Niku intip niku cara mudah untuk makan praktis. Ya ning untune entek kono intip lha yo. Ya dijur sik, dijur. Nah, kanggo banyu dilebokke selan. Sonde. Kowe seneng to? Disonde. Kowe jane arep nyuguh apa nginfus? Lah piye ta? Wong wedi kanu iki tak takon tenan kok aku. Elisa ning iya di sini loh, nenten wonten mriki. Iki ora jeneng ngayawara ning aku kepengin ngerti. Kowe dalam rangka apa kowe ning Ngayogyakarta kuwi? Kula sinau budaya Jawa. Utamanipun babakan wayang ringgit wacucol. Wacucol nggih niku. Wayang kulit. Yen wacucol ku dadine watu tok.
Wacuca. Ya. Tegese kowe ajar dalan. Nggih leres lajeng rumiyin derekaken almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih menyinau babakan wayang lan entertainment seperti ini. Ayo. Ngerti ora yo ora berarti. Mboten. Mbok gandeng Ki Ayu tak yoni. Nggih, alhamdulillah Mbak Elisa Cek. sudah sampai sini. Mbak Matur Elisa sembah arep ndongaaken napa karo mantene? Cek kula nderek mangayu bagyo. Anggenipun Polokromo. Kok iso bolok kurama pira? Polokromo. Yen iki kowe tak benerke sing bosok. Tapi ya Polo kromo kok bolok kromo. Kupinge bosok. ora patek krungu kok ya. Oh. Ayo kartu marmo piye? Ora. Kok kartu marmo. Pol derek mangayu bagyo. Betul kan? Iya. Nggih. Anggenipun Polokromo Mbak Erna kalian Udario. Oke, Mas Udario. Udario. Iya, Oke. Mas Udario. Udah, Mas iya. apa udah sih? Mas ki cara kene kono udah. Iya, Udah, kan iya. dari Sumatera Barat Ah, kan. iya. Nggih. Ah. Kula nderek memuji mugi-mugi langgeng anggenipun Waduh. bebrayan. Boten namung kaken-kaken nenen-nenen nggih, biasanipun doanya itu cuman kaken-kaken nenen-nenen. Cuman itu. Dumugi bubuteng Yoswa, salami-laminyo. Kakek nenek iki wong mesti kurang ajar tenan ora wis tuwek barang. Kaki nini ngono Ya. wae. Ngene kene anjan gak digenake. Kene. Kok yo ngewaon. Iya, nah. Sing kowe sak turunan kono kan. Apa? Kaki Kenen. nini ora. Kaki nini ora kaki Oh, ya. nanan. Oh ya, Wes, ya aku dengar dengan MC itu kan. Iya, kakek Itu kakek. Ninen. Kaken lan ninen. Mana bisa kayak gitu? Kakek itu kan kaken. Ha-ha. Berarti kalau nenek itu yo nenen. Kakek-kakek, Oh. nenek. Enggak. Bener loh. Iso gitu kan. Kowe jare iki melu sapa? Wes mbok arep Wong kok bingung wong. Ya wis pokoke niku wae. Wis. Nggih. aku agar karo wong wedok ayu kalah. Iya. Iya. Kowe sing paling bener sak donya kowe. Ngapunten menawi kata lepat nyuwun anggunging samudera pangaksomi. Samudra pangaksami. Samu jero. Iya. Wis wis. Ya maaf lah Pak De, Apa? sebisa-bisanya gitu. Samudra ora sarung jero. Ya, samudra pangaksomi. Pangaksami. Iya. Ya, pokoknya Nggih. yang didoakan itu langgeng. Nggih, Utamanipun amin, yang amin. jadi yang dicintai jadi jodohnya sampai akhir hayat. Amin. Nggih. Amin. Kalian katur Ibu Sumini, Nggih. mugi-mugi berkah anggenipun gelar wayang napa ringgit burwa dalu menika berkah barokah. Pertanyaane iki Bu Sumini mudeng ra iki omongane iki. Gamudeng ya. Pakai bahasa Indonesia aja gimana? Ya bahasa Nah, Indonesia. pakai bahasa Indonesia enggak apa-apa. Kalau pakai bahasa Indonesia Atau pakai bahasa Padang aja gimana? oh, Pakai bahasa Minang. jangan nanti kalau bahasa Padang mungkin banyak yang tidak mudeng. Oh. Yo anu no khusus untuk temanten laki-laki yang bahasa Padang. Coba, mungkin ya. akan laki-laki mudeng. Ayo. Iya. Nggih. Luruilah jalan payakumbah, pabelok jalan kayu jati, dimaati indak karuswah awak tajkicuah ai ayam dan lapeh. Lho iki kok nyanyi to bocah iki? Kuwi urutan jeneng lagu. Bener ya, itu bahasa Minang. Lah kok gare kok padake ayam dilepehi. Kebangetan. Ayam dilapo. Iya. Oh, kuwi mau urutan lagu Pak ya. Kok tak kira iki bener aku pas arep ngundang Mas Rio bener iki kata-kata ngene iki. Ya terkira ya itulah sebisa-bisa saya capek-capek nggih. Apa? Kita belajar berbagai macam budaya. Ya apa? Tembungmu apa? Capek-capet, Capet. saiso-isone. Jadi ojo cawet-cawet. Benten lagi. Capek-capek kok cawet-cawet. Beda lagi tuh. Ya? Ya Wah, capek-capek. iki tenan upama ora ana hukum tak nikah tenan. Nggih niki paring caos panglipur ya Pak Bayu. Nggih. Ya anu Mas, itulah khasanah budaya. Tapi Kita- paling tidak kita menghargai bahwasanya dia
anak Sulawesi yang mau mempelajari budaya khususnya Jawa. Leres. Mergo budaya kuwi alat pemersatu bangsa. Amin. Aku tak nyuwun aku tak nyuwun langgam sik. Mula kanggo mantene. Nggih. Kaya ngene iki mbok kon nembang. Ha iya no. Omong ora cetha kok nembang. Ya kabeh aja dianu to, aja disepeleki. Pelok barang aku nyuwun dadi ati. Dadi ati dibawani sik. Maka aku tak kepengin krungu bawane Mbak Elisa niku ya ngomong. Nggih. Maka gegarane wong akrami ngoten kan Mbak. Aku tak nyuwun nyampil kuwi wae. Pol-pole ya kekarane kok kakapi. Wong aja nyepelekke to. Iya, jangan gitu, jangan. Ini didenger dulu, didengerin dulu. Denger kok denger. Ya wis sabar. Ya Mbak, moga Mbak Elisa. Kekerane wanga krami. Bapak Ibu, tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Nanti dulu. Sik aja tuh tak periksa sik nggo rekaman bocah iki mesti. Rekaman Sing apa? lip sing ora Oleh tenang kok lip sync piye? Lip sync apa? Tak dokong endi kasete, coba dilikono ra eneng. engko mbok gembol. Ayo, piye? Tentu iso menilai bahwasanya dia itu anak yang pinter. Ora mung pinter nek kula ning cerdas. Ya cerdas ya pinter. Karena Nggih. apa? Di dunia entertain dia bisa menciptakan sebuah karakter tersendiri. Nggih. Yo, iki kene iki marake dagangan laris lan payu yo ngene iki. Iya. Wah, nomor HP-mu piro? Loh, kan langsung HP. Karo Mau apa? Dipakai apa? Arep tak jak online nang. Apa wae? Nesu. Apa? TikToker sanyar nesu. Kayak nyima apa deh? Bedino wae. Aku nganti jeli. Apa dikeprok apene nek jelek. Oh, HP karo siji yo. Iya, Mbak Elisa, lanjut. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel tan kena tinumbas harta Jos. Wong ki angger duwe karisma, duwe perbawa, duwe pengaruh. Begitu nembang lagi bawa ki lho, segone metu. Lah iya, Sing wong nek nyarepel. swara ngrejekeni ya ngono kuwi. Lah, swara ngerjekeni. Wah, padha karo Mas Garing pas metu joget walah jan wis
laron iki kabeh iki kok basa mimik-mimik iki do metu kabeh. Oh, ki nganu cuci mulut tok. Yo, hati-hati yo. Iya, Mbak, langgape monggo diaturke. Hati-hati. Monggo Mbak Elisa. Galih sing kaya ngapa mengyatane galakan saprene angger gentrang mengasane malah bangun tresna tetep benda tutur mengyatane dadi tetaline Awas balungan ayo. Iya. Mamang putra alas bebudene. Wah, wis. Piye Mas Gareng? Iki kaya entuk tombo sing marake waras wiris nyawa lan raga ya ngene iki. Nggih. Wis, macles kaya siniram toya es macles. Lah iya, pancen kudu di es ben awet. Lah iya. Mangsamu mayit to. Ora ning awak iki gen seger. Ning Ning anu Mbak Elisa, kula niku jenengan nembang ngono kuwi aku ya ikut prihatin. Sebabe Ning Mbak Elisa iki menghibur untuk temanten baru. Beres. Apakah Mbak Elisa tidak ingin piye to rasane esuk piye dadi manten apa ora duwe ndang kepinginan ndang rabi apa piye no jane? Nah, kuwi sing selama ini menjadi pertanyaan dan pemikiran saya mantek mumet gledek tekan kene. Piye? Tadi katanya apa? Gegarane wong akrami dudu bondo, dudu rupa. dudu rupa. Nggih, amung ati Pawitane. cekelane wong seneng ora bondo ora rupa, mung Enak. ati sing dienggo modal. Nah, itu pertama. Ah. Lah aku wis ketemu wong bener ati pawitane wis seneng. Ning wetone ra jodoh tiba padu piye? Aku kudu piye? Sik kok tiba padu piye to? Lah itu loh, orang Jawa itu ada padu pekat besti. Kesek-kesek. Ha. Kowe lak kowe pedomamu Jawa apa Kok iso apa? padu karo besti iki ngopo? Kok Tembungmu besti aja padu? padu besti. Kok sik tembungmu kok sik kowe ya oke. Iki aku seneng. Iki seneng. Paham kan? Dadi Iya, hitungan iya. Jawa Iya. kowe karo pacangamu mau tibone Apa itu ada bines, besti apa besti? Padu pekat. Ada ratu, ada jodoh, ada apa Aja itu? golek ratu, kenci wae apa. Jodoh pati lungguh. Lah itu. Ngene. Kalau tiba padu gitu terus piye? Tak lanjutke Yen ke. kowe nggunakake tembung Jawa ya engko sama dengane kudu tembung Jawa. Iya. Ingat, di tembung Jawa ana kata-kata kodrat kuwi iso diwiradati.
Apa itu artinya kudrat? Tegese yen kowe ana tulisan kowe tibane padu iso diwiradati diusahakan. Oh gitu. Harus berusaha semuanya berjalan baik dengan usaha dan doa. Oh. Sing baku kowe iki niat duwe bojo apa ora? Yen pancen niat aku siap. Walah. Siapa apa? Siapa apa? Siapa apa? Nyekseni. Akhir arep melu. Ya moga-moga tak ketemu karo jujune. Cek amin pembaik. Iki kene akeh juragan kayu jati. Selirane basa apa to, Mbak Elisa? Anu selirane apa, Mbak Elisa? Nek pengen duwe bojo selirane apa? Selera aku seneng bagus sih. Oh, Seneng sing oh bagus. ya, berarti sing elek-elek minggir, ayo minggir. Terus anu, bangsa pengusaha apa seniman apa aktor apa piye? Ya, aku seneng nek cara aja. seniman ki pengendang ngono lho. Apa? Pengendang. Oh, remuk kowe. Lah ngopo sih? Pengendang itu tukang ngeplak kendang kowe bedino keplaki ngene terus kowe. Lah piye karo Kowe sing model golek tukang son ki lho. Bedino kowe seneng didik-didik terus kowe. Oh, bagus dah sama tukang son. Dipelintiri terus kene lho karo tukang son kowe. Oh, ya aja lah nek tukang son lah. Aku pengen sing rada. Aja pilih-pilih kabeh semende kersaning Kang Anyipta Jagat. Ah, Nggih. Yen pancen wis pastine kowe engko ketemu jodone pasti akan ketemu yang terbaik buat kamu. oh iya, Nah, amin. iya, yang penting tanggung jawab. Ya, Anu, Nur perbaikan, Sewu, pendidikan keturunan. Mbak Elisa ini apa ini? Baru menempuh pendidikan apa sudah anu Oke. selesai? Kula nembe disertasi S3. S3. Oh, disertasi. Di disertasi. S3. Jika apa tadi? Jika apa? Pertengahan. Apa? Mendep kajian budaya. Mendet. J. Kowe iso medet kajian Mendep. budaya. Medet itu kang iso ini. Mendet Mendep kajian. kajian budaya. Bapak Oh, Ibu nggih. ingkang kagungan putra Joko Legan Nggih. menika S3 calon S3 menawi badhe Doktor lho. doktor menawi badhe pun pundhut mantu pun niki mboten buang segalanya. Ah iya, apa ora ngedap sing lanang? Aku sing wedok kowe dokter. Oh. Nggih, minimal aku ya golek ya rada apa ya, kalau di sini kan banyak yang usaha kayu jati gitu kan. Aku pengen sing rada munggah derajate. Nah, Apa? ini pengusaha godong. Kok Ucap iki piye to? Naik. Pengusaha kayu jati kok kalah karo pengusaha godhong iki lho. Lah dheweke menek lho. Nah, Menek munggah. nek godhong lak luwih dhuwur. Dhuwur godhonge karo Kayune. golekno to Pak De. Pengusaha godong. Sing salah iki sing ngejak. Lah apa? Sing dan koplak dijak. Ya gitu loh. Ya, Pengen jelas. aku. Wong pengusaha kayu jati iki wis usahane wis ampuh. Lah kok pengusaha godhong. Tapi tidak apa-apa. Kalau memang itu satu jodohmu ya diterima. Ya, Yeah. wis pendonganipun pengestunipun awak. Mau Mbak Elisa sing nembang saiki ganti Mas Gareng sing nembang. Ya. Ya aku wis polah lho. Alah, suarane iki Ayo, kudu Pak De. dipamerke. Kaya Mbak Elisa mah lho, di pas nggon pas jaipong ya joget karo ya nyuwara. Iso luwes ora bingung kok lho. Nadianto Piyai Sulawesi lho, ora hebat lho. Oh, aku lu Sulawesi, aku Sulawak kayu. Ora, ya. Monggo, Pak De. Paling melok aku nyuwun dandang gula Sidowasih, Mas Gareng gandrung Mbak Elisa. Oke. Ose kok kowe arep bedhok pitik lho. Lah jare kon gandrung. Lah ya ya piye carane dilus sing apik. Maka Aku iki karo wedok, karo bojoku ora tau ngelus-ngelus kok langsung bek. terus mesti kalah ya. Heeh. Dhewe wedok. Sing akan ngrangkuli sapa kose. Sabar. Jare kon ngerayu. Ya ngrayune ora usah dirangkul. Iya, Yo, datangnya nah. cinta dari mata. Dan rembulan. Arep gitu kok. Aku ki lho, weget kowe cah iki yo. Pamintaku. Nimasidase. Wah, iki nom tua itu nom. Wah, barabir mati. Ana, ayo. Ora rabi ra paten. Ora mati larane dadi sehat meneh kaya cah nom meneh. Alah telek. Ora. Wong meri ngono. Kowe katen kepengin roman karo Elisa iki aku tak dalan kowe gareng. Ora. Genteran apa piye? Ora. Aku ya emoh wong duwite sentek. Ya, anu
Ora usah disemak kaya amatir wae. Ya. Hatut runtut tansah reruntungan. Kau beda ya. Apa? Nggak ada getaran gitu loh. Oh, Aku nggak merasa kesetrum atau merasa ora ono getaran. Iya, Ayo piye? ngene ngenteni tronton liwat kok lak geter kabeh. Ya dirasakan to, Mbak. Ya, Ono alon-alon ngene tak- dinikmati. Iya, tak rasake. Wis Coba. enake kuwi, wis Iya. merem diangen-angen dianggep wae kuwi wong bagus banget. Iya. Ngono wis berak ketan kaya bokong dicet ning kuwi kok bakal ketok bagus. Kowe kurang gawean to. Napa ta? Bokong kok mbok cet iki apa to? Ayo, oke. Kebangetan elek ngono. Ano, Ing sarina sawah ngene ayo digantul dirayu sik. aja mlayu-mlayu aja ndono-ndono mengko malah konangan lho Konangan piye? konangan karo wong akeh lak dadi aku isin ngatasi Ora aku gelem tanggung jawab upama konangan ngono, ora gelem aku tanggung. ki jane wong isinan Lho ora kang ngene-ngene. Kok malah di padha wedoke. aku latah Elisa moro maju rene Pripun Kacang Mas? kacang atom Kula damelke endok, gorengke endok. Ah, kuwi Kersa. gelem arep dipangani entong. Gelem. Kersa. Arep digorengke entong kuwi endok Endok. kok endok Nggih. Oh, endok. Kula damelke, kula gorengke endok nggih. ya Matane siji napa loro? matamu dhewe iki Kosek to, kosek aja nesu. lah aku di mata-matake iki Telur mata sapi kae Niku. lho. oh aku trimo mata satu Oh, setunggal mawon. Iya. Oh, nggih kula damelke mengke kula gorengake. Kowe pilih digorengke telur mata sapi apa digorengke telur sapi? Ye. apa ana ta roman telecon Ayo. adatan kinggan sarambut ayo rada maju Majeng pundi? Hah? Mriko, majeng? Majeng kok majeng Majeng. aku malah kaya wong picek mbok tuntun Lho, iki cara destro rastro. aku sing nyuruh Oh, iya. aja kowe sing derek Jare kuwi omong sithik ora penak iki. Cara Drestorastro jare. lah ya ora karena aku wong picek to Ayo. Di kan Mbak Elisa, Nggih. coba digandeng yang benar tangannya Mas Gareng. Lo gandeng nggih. Nah, coba digandeng dari sana diajak jalan. Jalan ya Mas ya. Mbak Elisa? Inggih. Itu harga Ayo. berapa kemarin? Niki kalau wingi pajeng 5 juta. ora nembang ra paten Ayo, aja nesu ta. lamun ado caketing aku dak tata mulat itu ase tuhu Ayo. Ampun, Aja ampun ngono Nes. to. Yo. Ampun yo. ngambek to saya. Lamun. Ampun ngambek nggih. lamun Alah, yo sing kuat to saya. terus aja nemplek-nemplek bojoku nonton streaming lho yen cedhak tansah mulat sida asih Karep ning ndi? golek nggon Oh ya kabeh rame wong wayangan kok. lah ya makane balik rene neh wae Nang gendenge lho nek kene to. masamu tekek kowe romanok ning gendeng Ayo. pindha mimi lan mintuna Mano. ayo nimas barengan tepi awajib wah ora ngajeni tenan bocah iki Piye to apa ta nek apa to? bang ngotot itu turu Saking apik Jamil, suarane. Jamil. Jamil Wah, sawang aku ana wong Romano kok tinggal turu
Ya ora mungkin kuwi. Saking apike Jamil suarane. lho. Teki kok Jamil. Jamil Suteki. Ayo, Rano. Situasi Nyuwun nyampil dandang gula Sidowasih, aku tak nyuwun langgame Lestari lagune. Wah, lagu. Sing Astut Yo Mbak Elisa lho, Oh, apa meneh nek ora Mbak Elisa. Pamrih tresnane manten lanang, manten wadon gen terus selamanya. Amin. Kesinambungan Nggih. lestari. Yo diaturke, monggo diaturke. Yo. Miteri tanpa wangenan Lebaku nembus barang kebahagiaan Bagaimana sinawa Senang sejati Magia lestari Angin tembang suci Yang semi sajoning sepi Cahyamu memandangi Sarantri dadya kembang hati Angan kulolana tawa Miteri tanpa wangenan Lebaku nembus marang bahagiaan Banget mengesinawan Manis cinta sayang Terima kasih matur nuwun Mbak Elisa Sembah nuwun, yang Cik. sudah memberikan 2 lagu berturut-turut. Wah, bocah kok ora juang blas. Lah apa Mas? Pawaan apik, pasuryan ya becik, suarane ya enak, tur ya pinter. Ah iya no mesti no ya. Sik tambah siji jane. Apa tak? Ayu, pawaan apik, pinter, Terus gampang dihapusi. ya aja nek kuwi Aku sih tak golek sing gampang dihapusi kok. gampang dihapusi ya sing kendang daftar sih no ayo. Bola ya bener. Ora wani dhek nek kene ra wani apa-apa dhek. Wah. Bola ya bener panjenengane keluarga besar Ibu Sami ini nimbali Mbak Elisa iki wis cucuk. Ayo jelas niku cetha pun cetha nggih. Ayo Mbak Dita karo Mbak Rizky ayo rene ngadeg ngejaki Mas Gareng. Ya putaran turun. Yo yo. Ae Lagi sampai Mas, piye? ternyata cawe wedok saiki iki tipis-tipis ya. Lah piye ta? Kaya kertas HVS. Malah gampang pakon-pakonane. Lah ya tapi yang terpenting bukan pawaning sehat jasmani dan rohani. Betul. Mas Gareng ning tengah. Oh, oke. Iki ana sing ngersake caping gunung Jengleng, yo ning tak menyurake, dimenyurake ya. Oke. Lendro, nyura. Ayo. Kecil. Mangga, yo.
Siji lawan loro ngatasi pora tak deloke kaya apa. Aku ki mbok sa-RT lho tak tataki. Iya. Sing penting Iya. cocok karo atine. Sapa sih milih? Manut. Sing gedhe dhuwur apa sing sedengan? Aku apa-apa kolu kok Mas ini yo. Sampeyan menang milih sing ndi? Aku tak sing Nah, kuwi ya. Sinden kok kaya tower ya. Ya ora, bojo ngenyek kaya. Gedhi dhuwur. Nggih. Pawan. Kula tak nggih ngetes Bos, cilik ngeten iki jenglengane krasa napa mboten? Coba jajal sik, ora mung gleleng, sing penting jagung bakarane. Mesti gosonge ayo. Iya. Ayo. Iya, Pak. Saben bengi Jelas ora kuat iki. Lah ngapa ta? Ambune fresh care. Kok sik wong kuwi ben kuat mergo melek wengi kok perkara fresh care. Lah ki nyedot fresh care iso apa? kok fresh kan to Pak De? Apa? Wong permen kok. Oh iya ya. Ayo. Fresh care dikeki latin lho. Nano. Awas. Kok sik to, sik ngematke kok. Ya nek dimatke kesuwen wis lak turu. Oh iya iya ya, sak anake tangi ya. Iya. Iya. Oi. Mbak Rizky, panjenengan nyuwara lancar jegleng penak nyo iki jatah 100. Matur nuwun Pak Bayu. Ini. Iya. Genti, Dita. Nan. Yen mamajang mong karo jana Awas. kene Baik. Iya. Wah, kok malah mlayu piye? piye De Diserang sing wedok ngono kuwi kesempatan sing lanang nyerang. Iya Pak De, penak jengleng aku apa Mbak Dita? Kok aku wae. Ya. Baru ditawane nono. Ora apa-apa, Mas. Ora aku anggere musuh iki bateraiku cepet drop. Ora apa-apa. Paling musim mung parut karo layah kok. Parut karo layar apa? Oh bocah ganase kok ngono. Ya Mbak Dita, iki jatah ini. makasih Biasane cukup mawar siji lho. Ya. Aku entuk mawar siji kuwi. Lah iki sing dijegleng, lah sing jegleng di. Oke, ayo jegleng. Osek wangun kata-kata. Engko jegleng pas iki. Oh oke. Ayo. Oke. Ya, Mbak Rizky. Nane. Ora muni kok njaluk 100. Wes ora sawi. Ora muni kok njaluk 100 iki lho. ora iso Wah, JGN. Apa kuwi? Jingan. Aja nesu. Pak De kencan riyen to. Pak nesu ki ngopo? Ana kancane gue dhewe 100 ora. Wah sing digawe sing bedhoke jenenge nandak diceluk jiman. Ayo. Kok kancane gue dhewe 100 ora dicukup. Ayo. Ayo Ayo dit. satu. Ayo. Adita. Kok sik iki dijegleng. Oh iya. 100 ya. Ya 100. Oke, muni cok jegleng yo. pacitan sarwi Jegleng seru cok. Ayo. Yuk. Bareng cok, yuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, 100. Jos. Ayo. Pokoknya Tandane tasik kuat De. Oh,
aku ki angger 100 ya kuat. Wong jenenge rezeki. Awas yo, Rizky, ayo. Ayo. Awas. Apa? Kok blong? Pengen dijegleng. Heeh. Jengleng ki kuncine kendang karo beduk. Heeh. Sing kendang kei 50, sing beduk kei 50, engko mesti jeleng. Ayo. Oh iya. Ayo. Aku bodoh. Ayo. Ayo. Nah, sing kendang kei 50, sing beduk kei 50 mesti muni. Kele. Ayo. Kowe turu tak. Gini. Ya, seket. Ayo. Tak jelek. Ayo, kene. Parian sik diselani sik sadurunge jegleng. Parian. Ayo, nano neno. Wiwit saka Mbak Fahmi, ayo. Piye? Parian sik. Ayo Mbak Fahmi, nano neno. Uwit kluwe neng pinggir sawah temanten kalih sakinah mawaddah warahmah Amin. Allahumma amin. Ayo jejere Mbak Suci. Nano neno, ayo. tuku reng Tuku santen. lek gareng moto duiten Yo ora to. Amin. Uripate bibirku kok, ayo. Yo sik Dini, yo Din. Neno. Ya. Ngapunten Mas, konfirmasi Din, Bu Sartini. Bu, kok sik to. Bu Samini. Nah, makanya kula konfirmasi riyen. Ya wis. Ngapunten nggih, Bu. Nggih. Yo sapa? Dah, Marian. Sinau nari. Ning kutha Blora. Bu Samini. Bener. Mugi panjang yuswa. Amin. Yo lek dar. Ayo. Bagiane lek dar iki. Dar nyanyi dar. jupuk krikil Badar sini iki juga apa mau juga apa? krikil Ben. budak ngono Ben syukur. Wah, tak belani. Mbak Dar sini nek parikan ngono kuwi, senengane aja diselan-selani. Oh, Mas Gareng iki ora ngerti ya Pak Dar ya. mbuh Kok ora. Betari Durga kok parian. jupuk krikil Lah iya ngerti juga Keliru bawang. Oh sik to. Ayo. Aku juga bayu Wis selak lali ya. Ayo jiko bawang. tawantem itu Lah piye to? Piye? jupuk krikil Jiko keliru krikil. bawang Oh iya, terus joko kendil saiki mayang ujar Aku mulai aku. Ora ngerti adi ngendil kok. ndil cocok. Bagus. Yo Mbak Elisa, ayo. Ayo. mangan sego Mangan ana upanya Alah, Upaya apa? uponyo. iya kan Mangan sego terus ditonyo. upanya Yo. Nggih, uponyo garing elik. Yeah. Yo. Terus Ibu Samini, Pak Supriyanto, sak keluarga. Nggih. Pinaringan panjang yuswa rezeki, pinaringan lancar sak laminyo. amin. Wes, piye ngono kuwi? Aku wis ora iso omong. Ya ampun, ora iso omong to. Ya Allah kok diterapi nek ora iso omong. Aku ora tenan, aku arep parian dhewe kok. Yo. Parian barang miring. Coba kaya apa nek Pak Mas Gareng parikan kaya apa coba? Diciwit Wah cilik men terus suarane. Diciwit. melentung gede. Terus Aku mau duit saiki ndi? Jare- Aku duitku 100.
Jare pengen dijenggleng. Jenggleng niku urusane kendang karo beduk. Lah iya. Lah ya wis, ayo iki jenggleng. Nano, yo. Yo, Rizky. 100. Mana sudan Genti Dita. Capek. Rizky. Ya. Dadi. Apa nih? Jeglenge. Walah. Jaluk jenggleng iki mau. Iya. Bariki. Ayo. Yo Dita. Bariki siap sih. Wah. Misowa. Yo. Itu Dorpres. Kita balik ulang apa dan dia. Alas jenggleng. Awas iki yo. Alhamdulillah. Nika dipun paringi oleh-oleh. Kosek. Jelegi. Balik ke duite. Jelegi. Lah iki 50-50 napa? Ora gelem jegleng. Lah wis waktune entek gong salah kok jenggleng. Wah, mafia dihapusi kiri pasar. Iya. Matur nuwun, kula itu bebungah oleh-oleh khas. Itu buah karepmu ora karepmu. Ya aja nesu to. Sing entuk kowe aku ora dikeki ya. Iki anek loro. Oh, iya. Iya. Di mau sijine. Nah, sijine. Iki saking Giri Manis Purwasari Bluro. Kono. Anek loro. Nggih. Ah. Siji dingge Bu Bayu, Mbak Silvi. Ayo. Sing siji nggo Mas Bayu ya. Mas Gareng saking panitia. Pres. Kabeh kuwi rezeki. Kae mau digo Bu Bayu karo Pak Bayu. iki tak keke bapake Bayu. Engko tak kirimke Pak Anom Surata. Wong tuwa kok dia papusi. Angel, entuk hadiah kok digawa Mbak Elisa lho. Jeneng piala lho. Aja ki digosok metu jimil. Kok nek digosok Mas Gareng balik lho iku ayo. Balik. Wis lagame. Ora itu oleh-oleh kelangan di 100. Ya Mbak Rizky. Jejer wong ayu rumah sau jejer penyakit. Ya. Joget halus, ayo. Ngetes nyendang nih.
lampu ngene iki lho. Aku rumangsa ora diajeni. Piye to? Aku ki nadyan kok ngene iki ya gedhe tuwa senior. Rumangsa apa? Ngendi iki lho joget kendangane di kowe timbangane ning kene topo wirang mending aku tak usaha dhewe. Apa? Ora, wong aja nesu kendangan apik kaya ngono dijogeti penak. Jogeti penak piye diblokke terus kok. Ayo ndang iki lho, mumpung enek lampune apik lho mainane. Kaya ning nggon room 1 2 3. Ya. Astagfirullahaladzim. Ayo. Aku gedeng aku ora tau ngomong. Aku langsung kok. Buri kelir ngene iki lho. Ayo. Do bubar kan. Yo, lanjut. Yo. Bablas Irama Sigersa. Ayo. Diaturke sampe gunung, engko lagu liyane tak aturke ning Patet Songo gara-gara sing ngombe Jakate. Engko dawuh, Mas. Bakune kabeh karepen padha kecekele. Nggih. Wektu didum kabeh rata sing sepuh ya mirengke utawa ngematake lakune lakon sing enom ya diaturi. Nggih. Yo nutuke lakon dadi dukane sinuwun ayo jenenge. Saklar kang samya sebo Pindara bengkang samudra kadya pandrahing